Wong Jawa aja ilang jawane, jarene ngono. Iya apa ora? Halo Cah, balik meneh ning kontene Mbak Titin ya. Iya ya Cah, jare wong Jawa iku nek ana sasi Sura dina Selasa Kliwon mesti padha borong gerabah utawa gaman mara ning pasar. Iya Cah, dina iki dina Selasa Kliwon, sasine Sura. Nek wong daerah nggonku iku nek dina Selasa Kliwon padha blanja ning pasar, tuku gaman utawa tuku gerabah. Dimulai apik aku nggo klek montor lunga ning pasar. Iki ceritane aku dijak mbokku mara ning pasar, jarine wong tuwa ndik kae nek dina Selasa Kliwon iku pas sasi Sura nek iso iku tuku gaman utawa gerabah Cah. Jane ben sasi Sura ngarepe iso kuat tuku meneh. Sebenere aku ki yo gak ngerti fungsine kanggo apa, tapi yo manute wong tuwa ae jaman ndik biyen. Jare wong tuwa barang apik kudu diturunno. Ujug-ujug wis teko pasar ae. Mbokku sing mlaku pol ngarep ngetaplak kae langsung dituju bakul gerabah. Dadi ceritane mbokku iki ape tuku tampah karo kukusan. Jare mbokku sasi Sura sitok-sitok nek tuku masih ora ketang rego 5.000 tapi kudu tetep tuku Cah. Piye nek ning nggonmu ana tradisi ngene apa ora? Engko nek ana wong takok, "Mbak, Jawanem sebelah endi?" Jawaku sebelah pesisir lor Cah. Jane aku mbok mbaturi mbokku tok, lah kok aku kecantol melok tuku kukusan karonan entong kayu. Pi rego kukusane iku mung murah, rego 10.000 wae, entong kayune rego 5.000-an. Bar tuku tampah kukusan karo entong kayu, lanjut iki ape tuku tempe godhongan. Wis suwe ra tau mangan tempe godhongan Cah. Goleki anake malah ndepipis ning pojokan. Bar tuku tempe lanjut tuku peso. Jare nek tuku peso sasi Sura iku nek dienggo iris-iris bene landhep Cah. Aku nek tuku peso seneng sing gaweane wong omahan dhewe Cah. Cukup murah, siji mok rego 7.000-an ae sing cilik, nek sing gedhe rego 10.000. Iki nek dienggo iris-iris masih rupane ireng tapi landhepe pol Cah. Tuku peso cilik sitok lanjut bayar terus mulai.